motor. Duh, malah motor gowo caca. Ini kena lapo, caca motor digowo. Cocok iki. Mancing. Mancing cocok. Siap, ready. Angkat. Wah, ono sing keri iki. Penting ge buka kok. Duh, aku mau raga iki ndak berarti jam buka. Wah, iki cocok iki. Mas. Ana apa, El? Ono sing tenggelam, Mas. Ning ndi, El? Nduk kono lho, ayo terang aku. Nek nggo tas. Iki isine iki alat penyelamat, Mas. Ojo gue aku, El. Aku pengen dadan HP. Halah tenan yo, luwih penting iki. Ayo tah. Ayo numpak. Sirono ya, Mas. Kene. Del. Del sing tenggelam, El. Sik tah iki lho lagi menyelamatkan ikan sing tenggelam. Lah maksudmu kowe mau apa mancing? Apa yang menyelamatkan ikan sing tenggelam? Waduh, El. Iki do laporane lho ning Ademan. Ngene iki yo seneng aku ngerti cah nom-nom do akur. Akur piye? Padu ngene rek akur. Lah ono apa tek do padu ki? Iki ra arek kon ngeterno, arek ono tenggelam malah mancing. Ya bener ah, iwak-iwak kae ndak do tenggelam mancing kudune dislametno. Kowe kudune dukung cah cilik iki. Cah cilik wis duwe jiwa perikanan. Piye nang wong-wong iki malah pusing aku ah. Ya wis tak mulai sik ya. Aja do gontok-gontokan sing akur. Kowe kira ngerti filosofine wong mancing. Filosofi mancing apa neh? Ngene lho Nul. Lho Mas yo mancing gak mesti entuk hasil. Tetep kudu sabar ngenteni Nul. Mergo wong mancing kuwi yakin nek rezeki sing nentukno Gusti. Nek entuk yo alhamdulillah, nek ora yo ora masalah. Ngono. Ra, kowe iso pinter sing mare sapa ya? Lan ta ora aku terus ben melu pinter. Gundul nginyak ta piye? Lah tak tinggal balik apa dadak nang HP aku ah. Lah aku. Mulai dhewe. Lah iki tak bocah Bro. Diluru sak awan kok. Ayo mulai. Dilur paham kowe iki. Sik ta Mas, lagi ngabuburit ki lho.
Kowe ndak poso no El, tak ngabuburit ki. Poso tah cah nomok. Tapi poso beduk. Wes tak biokno kowe malah El. Mulai sih aku. Mulai. Lho, lek kok ora mulai. Lah kape ora mulai tapi aku bantal. Dan terus kene sisan. Iya, mulai. Orang macam apa kamu ini? Mulai ya mulai, tapi gak gini juga kali.